tidak bisa dilihat mulai dalamnya janin masih di dalam rahim ibu. Nah terus ketika lahir terus sobi tiflun dulu tiflun terus tiflun dari sobi udah gede. Nah terus duriah rin tiflun duriah sobi tiflun duriah sobi terus apa male syab patah lah terus syekh kalang diko sapa syekh husay sifate syekh imam kang dadi imam sapa syekh al alimu kang alim al alamatu kang banget ngalime sapa syekh rupane Syamsuddin yo syekh Syamsuddin Abu Abdillah yo syekh Abu Abdillah Muhammadun yo syekh Muhammad sifate Muhammad ibnu Qasim kang dadi putrane Qasim Asy-Syafi'i kang basa Syafi'i madhabe tahum madam muga-muga meratani hu ing syekh sapa Allah Gusti Allah oleh meratani pirahmati kelawan rahmate Gusti Allah waridwani hilang kelawan piro-piro ridhone Gusti Allah amina muga-muga nyembadani sapa panjenengan ing kene Allah rupane pengendika alhamdulillahi tabarukan bi fatihatil kitab ila akhirih manane alhamdulillah utawi sakabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah oleh musi tabarukan krono ala barokah bi fatihatil kitab kelawan fatihah kitab dalaran li anna krono temusnya fatihatul kitab iku tidak ukuli amrin jadi kawitane saben-saben perkara sifate kuli amrin dibalin kang dene tingkah bagus wa khatimatu kulli dungain lan dadi pungkasane saben-saben donga sifate doa mujabin kang den sembadani apa doa wa akhiru da'wal mukminina lan dadi akhire pira-pira dongane pira-pira mukmin fil jannati ing dalam swarga nah sifate jannah dari sawabi kang rupane iki rupane dari sawabi yo desane ganjaran. Ahmaduhu Ahmaduhun muji sapa ingsun iki kan rupane kanggo makhluk kang ngapali. Ahmaduhu Ahmaduhu muji sapa ingsun hu ing Allah. Muji-muji an wafaqo ing yento paring pitulung sapa Allah utawa krana arah paring pitulung sapa Allah. An wafaqo ing yento paring pitulung sapa Allah. Paring pitulung man ing wong. Sleman aroja kang ngersakaken sapa Allah ing man. Bayane man min ibadihi nyatane pira-pira kawulane Gusti Allah.